Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min adabi huduril janazati. Laniku setengah saking toto kromone nekani janazah. At-tafakuru utawi pikir-pikir. Watambi lan ngelingaken wal isti'adat lan siap-siap wal masyilan melaku amamaha ono ing ngarepe janazah. Alat tawadu'i ing atase andhap asor. Di antara salah sijining sarana ndolek ganjaran sing paling gedhe yaiku nek ana tangga-tanggane mati kongkon nekani sing diarani ta'aziyah. Soale apa? Nekani wong mati kok ganjarane gedhe? Soale nekani wong mati iku salah sijine sarana untuk pikir-pikir sing iso ndadekno wong mbling malah dadi kelakuane apik. Wat tambih iso ngelingno tanpa pengajian nek wong delok tanggane mati malah iso eling sing asale mbeling malah dadi wong apik. Wal istidad malah iso siap-siap sing asale wong mau oraan malah iso siap-siap gong rumangsani kanca-kancane wis mati banjur dheweke ape mati. Wong nalikane ngetono janazah iku bukan kok janazah sing ditutno tapi wonge sing ngetono nek ngarepe janazah. Dadi sing mikul tiba nguri mestine ngoten. Janazahe tiba nguri wong sing ngetutno nek ngarepe. Dadi janazah nek tengah sebelah nguri wong-wong sing ngetutno nok ngiringane campur nok ngarepe malah sing apik ibo ngarepe karo andhap asor dilo ojo guyon malah termasuk apik upamane timbangane meneng cangkeme dzikir maca la ilaha illallah katik macane dilagokno lagu Jawa la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Itu kan iso suarane sayup-sayup maneh eling kaya-kaya ana alam kubur. Lho iki tujuane nekani janazah supaya dadi wong sing eling. Zikir sing paling apik maca la ilaha illallah. Sarana sing iso ndadekno wong mu eling Gusti Allah. Niku pas. Ajane cara-cara sing dilakoni ana Pulau Jawa iku sepak. Kadang-kadang wong sing cerewet iki katek kakean macem opo.
delok agama bukan didelok kakek-kakek tapi didelok kelompokan jobone. Dadi dadine gegeran tok. Laline agama iki noto supaya dadi wong eling Gusti Allah. Isyaratet andap asor, gak oleh guyon, gak oleh cekakaan dilo. Eling-eling nek dhewek ape mati. Wa husnudzoni lan bagus sing penyono to nyono apik dilmayiti marang mayit. Wa ingkana senajan ono mayit fasikon niku mayit kang nakal. Dadi nalikane ono wong mati sampean kabeh kudu nyono apik ping wong mati mau. Senajan wong sing mati wong nakal, ojo nyono elek. Bahkan cara miturut dawuhe Kanjeng Nabi nek iso disekseno. Nek kapan non wong mati sitok sing ngomong derek-derek kanca sampean sing pejah niki lho wajah lak tiyang sae nggih. Nggih sae. Lha kenapa katik dikongkon nyekseno soale? Nek sampe ana sing nyekseni wong pirang-pirang apa maneh sampe luwih wong 40. Niku kena di pedoman. Nek iku mah wong apik. Niku ajaran agama lho. Perintahe Kanjeng Nabi biyen ya. Nek ana mati ya ngono. Jadi disekseno senajan wong elek mbuang belinge setengah mati penggaweane maling sapi tapi nek wis mati ya dinyono elek muga-muga oleh pengapurane Gusti Allah lan disekseno derek-derek mayit niki tiyang sae nggih sae aja mboten elek aja ngono masih asale beling ronggah nggih sae iku namanya husnuzon. Begitulah ajarannya Kanjeng Nabi. Apa mana wong apik, kayak wong nakal ae sampean diserokno kongkon nyekseni nek iku wong apik. Iku namanya husnuzon. Wa isaatuzon binafsi lan ngelekno penyono binafsi kelawan awak dhewe ne wong. Siji kalereng awake dhewe. Nereng awake dhewe niku dikongkon nyono elek, wis apik engko nang elek, wis apik engko nang aku mbeling. Soale nyono apik ring awake dhewe iku larangan agama. Gusti Allah ngendika falatu zakku anfusakum. Aja kok ngapik-ngapikno awakmu dhewe jare Gusti Allah gak oleh. Tapi nek ring wong liya, khususnya mayit sampean kudu nyono apik. Nek ring awake dhewe, nyonone nyono elek. Aku wis apik apa durung engko nang durung apik. Terus njuk sepuro. Kejaba nek ape mati. Nek wong ape mati iku kudu nyonone apik terus ring Gusti Allah. Prasane di sepuro, prasane apa. Tapi nek waktu keadaan waras kudu nyonone elek terus ring awake. Niku sijine wong nalikane waras gres kudu nyono dene awake nyono elek. Tapi nek wong keadaan gering ape mati nyonone kudu nyono apik. Termasuk nek ana koncone mati kudu dinyono apik. Go nopone wau Gusti Allah selalu manut ringgone penyono sampean. Ana indazoni abdi. Dari Gusti Allah no hadis kutsi, Gusti Allah ngendika aku selalu manut ring apa sing dadi penyanane kawulaku marang aku. Wa ing kana dzuhur senajan ana apa dzahire nafsihi ku asolaku bagus senajan sampean kelakuane apik. Kudu sampean sik nyuri gawe ring awake dhewe.
Nek kitab Ihya ana cerita. Wong nakal banget, nakali setengah mati entek mamek kurang golek. Wis sampe ngeruso desa saking nakali. Baru wong nakali kau ampe mati belas gak ono sing nyambangi mbek mbokne tok. Mbokne nangis mergo anake sing nakal ampe mati. Wong nakal mau njaluk mbokne supaya kok ngendongakno. Supaya anake sing nakal mau disepuro dosane. Wis wong desa gak ono sing arep babar belas. Mati gak ono sing gotong, ngerasa ono sing takziah babar belas gak ono. Iku nok siji ning cerita diterangno. Ono wali gede sing biasane nok dhuwur gunung gak tau medun-medun rialat. Gak medun-medun. Wali gede niku wau oleh ilham. Nek nang desa iku ana kekasihe Gusti Allah iku mati. Awakmu kudu medun kanggo ngeramati. Wes warung wali gedhe medun, wong desa roh, ana ulama gedhe medun grudu-grudu padha ngurmati njuk salaman ngambung dengkule ngambung tangane. Perune apa wong gedhemu sampe ana ulama gedhe sampe medun ning desa kula dadakan. Ulama gedhe iku perlune ape ngramut wong mati padahal umume sak desa buajingan tengek sing mati ku mau. Yo malah sak desa ngramut kabeh. Sampe saanane wong do takon kabeh. Apa sebabe anake mblinge setengah mati? Kok dadakan bareng mati? Koyok jari ono kekasih Gusti Allah mati padahal nakali dudu-dudu. Dicek ditakokno, dicek ditakokno. Ternyata wong belingi kemau salah sijine wong sing paling nurut bare ibu wis gak ndek apa-apa. Mek duwe mbok tok. Saking taate ring ibuke, nurute ring ibuke senajan nakale setengah mati oleh pengapurane Gusti Allah nalikane mati disepuro Gusti Allah. Yo malah digotong wong pirang-pirang jamalian. Asale kok gak ono sing gotong, mbokne nangis dhewean. Mosok cah anakku mati pe tak gotong dhewe. Ikulah akeh cerita-cerita kedadian kaya mengkono kanggo ngelingno. Senajan wong nakal nek mati aja dinyono elek, wis dinyono apik ae muga-muga disepuro Gusti Allah semono ae. Iki tata kramane takziah wong mati. Tapi nek ring awake dhewe aja nyono apik, wah aku paling apik. Iku namanya sombong. Namanya ujub Gusti Allah gak keduga jamane katek sampean. Malaikat Azazil kurang apa ta apike apike malaikat pimpinane malaikat ratune malaikat komandan malaikat sombong bleset ngeblak disot dadi dot. Disot dadi Azazil, dadi Azazil ku asale malaikat. Disot dadi iblis, iblis asale malaikat Azazil. Mergo sombong. Fa innal khotimata sak temene pungkasane menungso iku mukhotaratun nguwatirno. Durung karuan wis sampean petentang, petenteng. Mumpung akhire dadi wong apik durung karuan. Wong diarani wong sukses iku besok nalikane wis mlebu swarga. Ini durung ya, durung karuan kok nak mati ini mati kapir. Semono kok wong elek ngundang dong-dong itu mati ini mati apik.
Kita kan gak roh biasae nek kelakuane apik ya matine apik. Biasae nek kelakuane elek ya matine elek. Biasae nandur jagung ya panen jagung, nandur kacang ya panen kacang. Wong beling matine ya beling. Biasae santri matine ya nyantri, iku biasae begitu. Tapi kan biasae durung karuan. Wa amma ziyaratul kubur ana pote ziarah kubur fayau te ziyaratul kubur ku mustahabbatun den sunatno alal jumlati pokoke. Ziarah kubur hukume sunat. Senajan kawitane Islam ziarah kubur dilarang, mergo kawitane Islam durung ana wong Islam mati. Saengga Kanjeng Nabi nglarang kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Jare Kanjeng Nabi, memang asale ziarah kubur kanggo sampean kabeh tak larang. Mergo wong Islam durung ana sing mati. Tapi saiki siji maneh, saiki fazuruha fa innaha tudzakirul akhirat. Saiki sampean kudu seneng ziarah kubur, soalnya ziarah kubur iku sing ngelingno sampean ring akhirat. Tapi ziarah kubur disunano kanggo wong lanang-lanang, wong wedok ora. Wong wedok gak disunano ziarah kubur lho, bahkan wong wedok gak disunano ngetutno wong mati sampai teko kuburan. Nek no omahe bae, nek omahe mawon. Berarti lanang sing disunano ziarah kubur, wedok gak disunano. Lah ziarah ring Wali Songo. Jari siji ning kitab lho, sine kitab. Nerangno nek kuburane pejuang-pejuang agama, wong wedok yo diolehi ziarah. Kaya kuburane Sunan Derajat, kuburane Sunan Bonang, tapi saiki wong gawe acara nglencer nyeplesir. Gak ziarah kubur, nglencere nomor 1, ziarah kubure nomor 1000. Ande gak ngaku no. Ya, tapi ya lumayan timbar ngencer selekta. Delok wong udah-udah ya sik lumayan. Lancar nggone apa arene iku karang iku lho pun binatang delok ketek ya sik lumayan ziarah kubur utawa ziarah Wali Songo sik eling-eling mati sik maca tahlil dan lain sebagainya. Banyak ngelencare santri yang di mana cah saiki. Nek ziarah Wali Songo. Dereng nggone tunjungan plaza gak pantas. Ya ziarah Wali Songo lah. Ziarah kubur itu disunatno kanggo eling-eling supaya dheweke ape mati wal iktibar lan ngalap tepo telodo. Wal maksud utahe tujuane min ziyaratil kubur sangga ziarah kubur lizairi kedhewe kang ziarah al iktibar yaiku ngalap tepo telodo. Ngalap tepo telodo biha kelawan ziyaratil kubur kan walil muzawwari lan kedue kuburan kang diziarahi al intifa utahe ngalap manfaat bidu'ai kelawan dungone zair mau sing enak ya sing diziarahi mergo didongakno wong nok kuburku butuh donga jare Kanjeng Nabi nok hadis soke wong nok alam kuburku lir kadhi wong kelem nok tengahing segoro kecambang susah setengah mati. Dan yang seneng ini orang kalau nak tengah segoro dia ada anu wayi, anu kayu, siati, kelembak kelembak sing gede ini sak cagak masjid ini, wes terus digandoli, seneng banget. Kalau nak tengah segoro dia ada anu gandolan kayu jati sak cagak masjid ini. Jari Kanjeng Nabi, ono sing luwe seneng sopo. Ya iku wong nok kuburan dadaan didongakno. Wong nak alam kubur iku susah nek didongakno. Kruyuk. Wah, senenge setengah mati bukan main. Dadi wong nak alam kubur iku belum putusan, iku sik dikarantina, sik iso didongakno, iso ditambahi kaapiane lan iso ditambahi kaelekane. Belum putus. Idza mata Ibnu Adam ing koto amalu iku lak gak iso nglakoni apik. Wong menungso nek mati wis gak iso nglakoni apik maneh. Sing gak iso ya sing mati, tapi nek didongakno iso.
Sopo ngaran wong mati gak oleh didongakno. Allahumma fil lahu warhamhu kan dongakno wong mati, ya Allah sampean sepuro dosane mayit lho. Berarti kan seiso didongakno. Qur'ane dalile pirang-pirang. Apa maneh dislameti wong hadise sokeh ta. Pak aku lengkap nek hadise wong mati dislameti iku. Jaluk pirang trek. Wong mati dislameti kok oleh. Hadise sokeh Bukhari Muslim. Ojo ngarani gak oleh lho. Engko padha karo nentang Kanjeng Nabi. Ono hadise iku. Idza mata Ibnu Adam ing qata a'malu iku maksude menungso nek mati wis gak iso nglakoni apik maneh, wis gak iso sembahyang, wis gak iso poso. Tapi nek didongakno dislameti iso. Apa ngarani gak iso? Pirang-pirang lho hadis sing nerangno. Ono wong teko ring Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi mboke mati. Terus lah apa Kanjeng Nabi mbok terus gak iso nglakoni apik maneh. Kek nopo Kanjeng Nabi upamane kok kula slameti. Nopo tak angsal enten gunane Kanjeng Nabi ngendi kok iso oleh wakil lho iku. Dadi wong mati iku iso dislameti nek gak percaya petuki wong mati. Nang takonono apa iso jari sapa gak iso. Zaman elektromaju iku wis gak aneh-aneh lho. Wong iso ngomong karo wong nang alam kubur iku iso melalui elektro. Takoni dhewe nek gak percaya. Engko lak iso. Wes. Dadi hati-hati karo nyusahno wong mati. Nyusahno wong mati ku resikune gedene dudu-dudu. Soale antara alam kubur dengan alam donya iki gelombang pendek mudah sambung. Akibatnya kaya apa? Wong mudah sambung ya sak iso hubungan. Lah contone kaya apa nyusahno wong mati? Contone ngene ya, kene sing tau praktek dhewe sekitar piro ya? Hampir 17 tahun yang lalu. 17 tahun yang lalu kene iki diparani koncoku biyen jaman mondok nok Jombang. Aku diparani dijak ring omahe. Umur-umurane padha karo aku. Sugih, gak tak sudono omahe ya. Barang tak parani nok omahe mlungker nok kursi, kuru. Dheweke ngomong, Pak Kopur, aku disantet wong brondong. Temen ngomongi ngono, aku disantet wong brondong, tak eling-eling. Loh, kok iso-iso ta? Aku sok meh rong tahun, Pak. Sama entek duitku ge nambakno, tek doktere marik-marik gak iso waras. Kebangetan, Pak, aku disantet wong brondong. Kok mun ini disantet wong brondong? Kowe saanane tombo gak iso waras, sampe longlit puru. Terus tak takoni ceritane kayak nopo tasal usulnya rong tahun biyen pak rong tahun kepungkur aku nggawe omah omahku pinggir dalan kono lho madep ngulon. Nah terus ceritane wes tak delok ring omahe aku mlaku omahe karo nggone omah sing dinggoni wis gak manggono omahe manggono omahe bapake kira-kira bongso sak kilo omahe sing anyar tak parani adikne tak takoni lho apa asale mari nggih omahe nggih pak mari nggih omahe iki tur kakak kula gering gak waras-waras tak delok omahe tak takoni nok kamar sebelah kidul wetan iki biyen asale opo pikiran lu gak penak biyen sumur pak temriki ya. Sumure sinten wae sumure masyarakat pirangan mulai biyen enten sumure tanahe dituku kakak kula. Lah terus sumure diuruk, biyen sumur iki nggih dijikuki masyarakat banyune, Pak. Terus dige omah kakak kula diuruk. Saiki dige omah, persis nek nggone kamar sebelah lor wetan iki. Tak kandhani ya, kakak sampean gak kira iso waras karek ngenteni matine. Aja ngono, Pak, ya, gak iso, gak ana tambane. Tekno duwike gak kira ana tambane.
tambahane mek sitok. Tambahane nopo? Saman gawe sumur maneh kanggo ijolani sumur iki. Pak enteng, Pak. Gawekno sumur maneh, mbuh nek ndi gak ronggone dene gak takok. Diadaan mariku waras. Saiki lewemune setengah mati. Gelek petuk, saya gak tau tak sindir. Mbuh nek ngrumangsani awake ngrungokno radio, awakane aku ngono. Ya mimplek-mimplek lemu suwe hati setengah mati. Soale opo ta? Soale asal usule sumur iku biyen kan gaweane wong. Wong iku direwangi dodol-dodol wedhus. Digawe-gawe sumur, mari gawe sumur wonge mati. Sumur dimanfaatno wong sak desa. Tiap-tiap orang nimbo, wong sing mati mulai kiriman sak ganjaran sak timbo. Ono nimbo telung timbo, ganjaran telung timbo. Ganjaran ini gak karu-karuan, pirang-pirang timbo, muga sumure dimanfaat wong akeh. Wong ini no alam kubur suwenenge setengah mati. Wah, asale wong kere dadi sugih mergo ninggal sumur iku mau. Dadaan sumure diuruki digawe omah, takon re malaikat-malaikat. Kemana timbo-timbo gak ada kiriman lah iya kan ngira mulai kan apa sumurnya diuruki siapa sih nguruki iya kawak kaji titen nono kan awas kan muring-muringnya wong muna alam kubur menguap jadi sinar merah jadi bion-bion jadi gelombang kodohnya remote ndulai wong sih nguruk mau kenek koncoku mau iya sido kenek penyakit lah untung gak mati dia saya mati biasa natape mlebune liwat tapak kaki sikil. Biasae. Tangi turu rasane awak krenyeng mulai sikil sak pendhuwur, biasae ngono kawitane lorone. Lah lara akibat nyusahna wong mati iki gak ana tombone. Arek ngenteni matine iki sunnatullah. Bareng digawekno sumur gantine ya wah, gak muring-muring malian. Wis alhamdulillah. Atane hati-hati yo sampean kabeh iku, sampe kelas kecil hati-hati nyusahno wong mati iku resikune luwih gedhe timbang nyusahno wong urip. Iki cara hukum alam lho. Gak usah dalil-dalilan. Sunnatullah. Biasae Gusti Allah gawe. Contone ngene. Bapak sampean nandur wite pelem. Pelem wis gedhe dadakan bapak sampean mati. Bapak sampean mati no alam kubur tiap-tiap peleme diunduh wong oleh kiriman ganjaran. Peleme dipangan codot oleh kiriman ganjaran. Peleme dipangan manuk oleh kiriman ganjaran. Tadi bapak sama oleh kiriman. Mergondui tinggalan wite pelem no alam dunyo. Dadaan peleme sampean ketok. Iyel. Waya pelem panen bapak sama takon ri malaikat. Malaikat kok isono setahun. Pelemku kok gak ada kiriman-kiriman, wah, belahi kan, ketok punak, ketok anak-anak sampean. Kurang ngajar, sandang tangane wong tuwek, diputus titen ada konak. Sama ngelok, mari ngetok pelemnya mau, lah ada wai. Gegeri linu, dengkule linu, piti ematinan, gak ada gawene sapi mati, wakil rata-rata sapi mati. Wedhus mati. Nah, kayak nopo apa? Wong pelemnya apa digunak no? Tanah api di geomah, nangga diketok kaya apa lho carane ini sama api ngetok peleme tandurane bapak sampean padahal dijaga-jaga no bapak sama no alam kubur ijoli disik nah carane kaya apa dodol pitik jago loro oleh dek telung atau sewu tukok no semen piro oleh semen wolu semen welu serano masjid sama niati ya Allah ganjaran semen kulo walu sama parikno bapak kulo sing wis mati kangge ngijoli peleme badhe kulo ketok wis kepelem sama ketok semen wenak no masjid semen digus sembayang no masjid bapak salam kiriman saben dino takon re malaikat kirimane kok male akeh wah peleme diketok dijoli semen walu alhamdulillah
senengi bapak sama no alam kubur, mengeluarkan bion-bion putih, sinar-sinar putih, koyo remote ndoleki sampean sing dodol pitik loro, sampean delok, sampean mari degeri lino male waras. Sing asale biyen gering-geringan malah waras, asale warunge gak payu malah laris. Iki sunnatullah lho. Sing iso mbuktekno wong sing gelem niteni, kadaan titeni tangene lak ngono la kok iya. Kadaan ya, nek sampean kepengin dadi wong sing bejo to ngilangi apes, khususnya apes sing akibat nyusahno wong mati, sampean usahno mbungahno wong mati. Lha opo ndongakno Sunan Derajat kakean sing ndongakno. Sampe numpuk ganjarane, gak kaurus. Dongakno wong sing sangat membutuhkan didongakno. Contone kaya apa? Upamane kok ana wong mati gak duwe anak. Wong mati. Apa gamane ganti keluarga? Iya gak ana sing dongakno. Ya nek mati duwe anak, anake maca Robi Firli bapake oleh kiriman. Lho wong ngene iki lho. Saman cacak, saman sedekahi. Semen loro tak telu sampean ngomong ya Allah, semen kula kula enakno langgar ganjarane sampean enakno tangga kula niku lho Gusti sakno mati gak duwe anak. Sampean cacak mangke, sampean niati. Kabeh kan kocoro nyocokno gelombang. Kula sedekah ten tangga kula sing mati gak duwe anak Gusti muga-muga bakso kula saman paringi laris. Saman caca nih gak percaya. Tonggo sampean sing nang alam kubur senenge setengah mati, malaikat kok oleh kiriman pirang-pirang dikirimi kancamu iko semen loro, penakno langgar, alhamdulillah senenge menguap. Nek iso amal jariah aja ge slametan, slametan langsung tek. Amal jariah coko-coko talot. Saben ono wong salat, kanca saman seneng menguap. Sama niati uape mau jaluk ning Gusti Allah muga-muga baksone laris, warunge laris, tokone laris. Ikilah arti dawuhe Kanjeng Nabi likul limri imanawa. Kabeh menungsa iku apa jare niate dewi-dewi. Nek niat kanggo akhirat yuridu harfal akhirah nazid lahu fi kharsi besok ditampa nang akhirat oleh tambahan. Nek dikarono nang donya yuridu harfat dunya ya nuktihi minda. Akan diberikan di dunia. Wes, jadi tani wes gede-gede. Mau kita pihya ceritani sitok yo, tapi dieling-eling ke pedoman. Mau kita pihya ono cerita coro Jawa ning ini. Ono mbok rondo duwe anak sitok wes Joko. Mbok rondo mau budal haji, biyen budal haji numpak unta. Kok koyo saiki numpak pesawat. Anake sik Joko nom-noman dijak budal haji. Dadakan nok tengah dalan padang pasir, adoh lor adoh kidul. Anake sing Joko mau gering, bareng gering mati, anak sitok mati pisan. Ya dipendem ya. Kumpul kuburan nok pinggir desa. Mbokne susah nangis kelongkongan, tetep ya ngeturno kafilah untan-untan itu sampai teko Mekah. Wis mbok mabuyar haji, mbok rondo mulih nang omah, alhamdulillah payu oleh bojo anyar mbok rondone. Dirapi wong sugih nang kutho. Bareng dirapi nang kutho, duwe anak maneh. Sugih donya brana duwe toko gedhe nok siji ning kutha nok negara Mesir. Lali mbek anake sing mati Joko, mergo duwe anak maneh, duwe bojo maneh, duwe donya brana maneh. Siji ning dina ya. Ana ulama gedhe, wali gedhe budal haji. Bareng budal haji istirahat nok pinggirane kuburan. Sing nok kono ana bocah Joko iki dipendem. Ulama gede mau sore-sore leleh-leleh nok pinggir kuburan mau. Dadakan keturon ketelir. Ngipi perasane
dino kiamat wis kedadian, wong alam kubur metu pirang-pirang no alam no kuburan. No alam kubur pirang-pirang wong teng terenguk no kono oleh kiriman tumpeng, kono oleh kiriman nambeng, kono oleh apel, kono oleh jeruk, kono oleh roti. Wah senengi kamu pakat. Kruyuk-kruyuk mangan kuwabeh. Ulama gede mau mumet delok wong alam kubur mangan sembarang kali petuk bocah Joko sitok tengok-tengok mek sendeklu meneng mek nangis guguk-guguk diparani ya bareng diparani ditakoni lho dik-dik lapo gak melok mangan kono bareng-bareng kono mbah niko mangan kan kirimane teko alam dunyo dikirimi anake dikirimi dulure didongakno keluargane. Lah kula mboten enten sing ngirimi. Jaluk mboten angsal, Mbah. Duh. Lah awakmu gak ndek keluarga mboten kula mati Joko. Kula biyen budal haji kali ibu kula, lah ibu kula wis lali kula, gak tau ndongakno mergi gak ada anak malih, gak ada bojo maneh wis sugih. Mbah sampean eling nono po ibu kula cek eling kula. Wis ulama gedhe ku langsung budal haji ya. Ditakoni, lama alamat ibumu nanti alamat tembriki, ngriki, RT, RW, gang, desa, kecamatan ini. Wis, ngene mari toko haji tak dolekan ibumu. Budal haji sing wali gede iku, bareng mari toko haji ndoleki, wis tak dolekane. Temen tagak impenku iku, engko jangan-jangan impenane toko. Warang teko haji didoleki dari di negorone, provinsine, kabupatene, kecamatane, desane kepethuk temenan. Ih, kita sawangane. Jare mbokne. Bik, sampean jenenge Khadijah, Bik. Nggih. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Sampean sinten, Mbah? Cerita wali gede mau. Cerita nek dheweke budal haji leleh-leleh nang pinggir kuburan rasane dina kiamat iku dadian wong tangi kabeh teko kuburan kruyuk-kruyuk ana bocah nom-noman gak melok mangan terus iku anak sampean langsung geblak bleng kececeng-kececeng mbok neling mak kebangetan biyen aku lali awakmu nggih mbah niku anak kula bareng diceritani langsung mbok nek wis ngetokno sedekah jariah. Wis Mbah, kula tak sedekah niki kangge anak kula ten alam kubur. Sakno nak kon durung duwe anak. Mati sik Joko. Wis. Mbah pirang tahun maneh ngono, wali gede mau lunga haji maneh. Mampir nok kuburan kono maneh, leyeh-leyeh maneh keturon maneh. Ngipi maneh. Rasane dina kiamat kedadean. Wong-wong ta alam kubur tuwangi kabeh kruyuk-kruyuk mangan nambeng mangan tumpeng mangan wis gak karo-karo saking senenge mari ngono terus dipuarani diruangkul mek bocah niku Mbah matur kasuwun Mbah kula angsal kiriman pirang-pirang saya gara-gara sampean wuh sampean delok kiriman kula pirang-pirang trek niki kula kumpul bendino matur kasuwun Mbah nggih muga-muga sampean sepuro Gusti Allah. Iki cerita-cerita no kitab Ihya iku pirang-pirang kitab Ihya kitab ngelingno kitab torekot ya. Lan akeh kedadian cerita kaya mengkono kanggo ngelingno menungso. Jadi wong nok kuburan iku durung diputusi. Seiso ditambah kaapiane, seiso ditambah kaeleane. Iki lho. Bejo-bejone wong nalikane no alam kubur kaapiane sik ndruwili keluargane sik iso ngirimi. Tapi kadang-kadang wong Jawa klirune apa tah dislameti kulo. Nah, slametan kan sekali entek mani-mani. Slametan ya slametan, tapi nek iso dirupakno jariah. Jariah iku sedekah sing manfaate gak iso leren-leren dimanfaatno wong akeh. Barangnya gak iso entek sampai pirang-pirang tahun dirupakno nopo tah madrasah masjid langgar wah nek dirupakno madrasah
Tiap ono wong sekolah nok kono, wong sing sedekah oleh kiriman, kiriman, kiriman. Ikulah cocok dawuh kanjeng Nabi, idza mata ibnu adam ing qata amalu illa min salasin, wong nek wis mati wis gak iso nglakoni apik maneh kejaba ninggal salah siji ning telung perkara. Siji sedekah jariah. Sedekah sing dicokot-cokot alot. Iso dimanfaatno barange gak rusak-rusak. Sing paling penting awaladin sholihin yad'ulah. Duwe anak kelakuane apik sing iso ndongakno ring wong tuane. Ben maca Fatihah maca Rabbil firli wali walidayya amin. Ku ndongakno lho. Iku ono lho proyek maca Fatihah gak oleh ditambahi Rabbil firli, iku gak nambahi, iku ndonga. Sopo ta sing larang ndonga? Iku proyek lingkaran setan lho. Mari maca Fatihah gak oleh maca Rabbil firli. Itu lingkaran setan. Rabbil firli dudu Quran, tapi ndongakno wong tua loro ne. Rabbil gusti kula ifir mugi sampean sepura li dosa-dosa kula wali-wali dayaran dosa-dosane wong tua loro kula. Itu bukan main fadilah dadaan. Ono ae. Jare gak oleh maca sapa sing gak oleh? Gusti Allah merintahno kita kok njaluk sepura, njalukno sepura. Nek iso ben mari maca Fatihah, soalé apa tah kok ben mari maca Fatihah? Ora ana donga mandi ngungkuli donga sing diwaca sakwise maca Fatihah. Sebab iki nek mari maca Fatihah aja lali maca Rabbil firli wali walidayya. Amin. Saman sepura Gusti dosa kula lan dosane wong tuwa loro kula. Iki wis jeneng kaapian sing luar biasa. Waktu mandi ndonga njuk sepura kanggo awake lan kanggo wong tuwa lorone. Jarno wong-wong sing gak oleh maca bisa mongop nang alam kubur. Tanggane oleh kiriman-kiriman dheweke dhewe gak oleh kiriman mergo anake gak maca gelem maca Rabbi firli wali walidayya. Cek tapok bisa ini. Pala yang bagi mongko rasa ojo apa iya fula yen tolang lalekno sapa zair wong kang ziarah. Ani doa iso kon ndongakno li nafsihi kedue awak dhewe ne zair walil mayiti lan kedue wong kang mati. Ojo lali nek ziarah kubur. Saman ndonga kanggo kepentingan sampean dhewe lan kepentingane wong sing mati ku ndongakno. Saman ziarah ring Sunan Derajat, dongakno Sunan Derajat muga-muga disepuro dosane. Saman ziarah ring gone bapak saman, dongakno bapak saman muga-muga disepuro dosane. Allahumma filahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu, dongone. Kayak napa nek dikirimi Fatihah, nek dikirimi Fatihah, mari maca Fatihah njaluk ring Gusti Allah. Nek gak iso cara Arab, cara Jawa ya Allah. Ganjaran iku lo maca Fatihah sampean paringaken dateng, dateng terusno dhewe. Dateng Zaid, Zainab, Umar sapa kono sing sampun pejah. Soale ana siji ning ulama sing ngarani nek kapan gak njaluk ring Gusti Allah jare gak sambung. Nek iso cara Arab, Allahumma ja'al wa ausil misla sawaba ma qara'nahu minal Fatihah sak piturute. Nek gak iso cara Arab cara Jawa ae. Mocone Fatihah ping piro gak usah dihitung. Mergo gak ono ganjaran ngungkuli ganjaran yang moco Fatihah. Jari Kanjeng Nabi no hadis soheh moco Fatihah sepisan iku ganjaran ini luwe akeh timbang moco Quran ping 10 lan kitab-kitab KB ping 10. Moco Quran ping 10 ditambah kitab KB ping 10 ganjaran ini kalah karo moco Fatihah sepisan. Moco Fatihah ping 7 mari kutur didungani ya Allah ganjaran iku lo moco Fatihah ping 7 jenengan paringaken dateng Raden Qasim Sunan Derajat wis ngono ae. Sampean tetep oleh ganjaran lan Raden Qasim ya oleh kiriman ganjaran. Niku nek sampean gak iso dadi bahasa Arab cara Jawa ae lapo tah Gusti Allah sing penting lak ngerti sampean yo ngerti. Ono maneh napa maca Yasin monggo. Muga Yasin iku ono dalile ikra'u ala mautakum Yasin. Kanjeng Nabi ngendika
sira kabeh supaya seneng macakno surat Yasin sing ditujukno marang wong mati, mati sira kabeh. Mauta iku wis mati. Dimaknani arep mati iku lak makna takwilan. Dadi dari hadis sahih mau iso diambil kesimpulan yaitu diserokno kongkon maca surat Yasin sing ditujukno marang wong mati ana kuburan. Tujukno. Nek apa ana kuburan, apa ana omahe gak sambung? Nok kuburan itu podo karo radio ono gelombangi, ono antene. Saman mau cok nok kuburane, nok ngiringane kuburane, karo nok omah sampean dikirim nok ringgone alam kubur, itu bedane podo karo radio ono antene, karo gak ono antene. Soalnya nok ngiringane kuburane, kuburan ono jasate, ono balunge, balung karo menungso ini saya sambung gelombangi, saya ono tarik menarik. Berarti luwih gampang sambung sampean maca nok ngiringane kuburane timbang nok omah sampean dhewe. Nek nok omah sampean dhewe gak konsentrasi, gak sambung gelombang. Akibate muspro, peduli sampean besok nok akhir alam apa alam akhirat dhewe. Wes aja tek macam-macam, aja njaluk ring wong sing mati gak oleh. Punan derajat kula nyuwun ngene gak oleh, lha apa njaluk ring Gusti Allah. Kok mati kok dijalui. Senajan cara hakikat, jaran hukum hakikat loh. Wong mati iku nek dijalui krungu-krungu, iku cara hakikat. Derajat kalau njaluk duit nggih syirik sami mawon. Angge sampean gak padha ae. Saman percaya kapsul iso marasno, karo percaya dokter iso marasno padha ae. Karo percaya keris iso marasno sami mawon. Tapi jumpa kasihku muda anggarai mbulet. Sing penting, nek iso, nek ring kuburan, jalu ring Gusti Allah. Ya Allah, kula saman paringi muka-muka gampang sandang pangan kula. Lu kenapa jalu enak kuburan? Cik mantep. Mergo enak kuburan niku biasanya wong gloyor malah eling mati. Nek eling mati malah mantep. Nah dungo ya butuh mantep. Dungo enak pasar gak mantep. Rebeken wong nyang-nyangan. Iku gunane kena apa tandungo karek ngenteni nok kuburan cek mantep. Nok bape kon dungo gak mantep padha karo radio gak ana batune. Radio Philip gak ana batune diputer gak muni. Ku dungo gak mantep. Njaluk apa terserah sampean tapi njaluk ring Gusti Allah. Aja njaluk ring kuburan, aneh-aneh kuburan kok dijaluki. Mundak dadi lingkaran setan. Walil mayit wala alil wala anil iktibar bihilan ojo lali songo ngalap tepot lodo marang mayit. Jadi ojo lali sampean nek kapan ziarah kubur sampean ngalap tepot lodo. Nek sampean besok sing ganteng-ganteng ya kaya mengkene, ayu-ayu ini kaya mengkene ya dipendem nok kuburan kabeh. Ayo sapa sing gak gelem dipendem besok. Digantung ngono, ya tontonan. Biaya tasawwara fi qalbihi kelawan yento bayang-bayang no sopo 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 wong fi qalbihi dalam atine wong almayita ing mayit. Dadi nek sampean ziarah kubur bayang-bayang no kaya-kaya mayite iku sek katok, kaya-kaya mayite iku sek iso dijak wawancara. Gunane apa? Supaya sampean eling nek sampean ape mati. Kaifata farraqat kaya apa murat marit aja apa pira-pira bagiane awake mayit. Wingi mari tak terangno wong mati iku besuk ana alam kubur murat marit dadi set korat karit gak karu-karuan. Saiki sing ayu-ayu ngene iki jajal ana alam kubur besuk ana kuburan dadi apa? Bosok. Angge sampean batange menungse paling terbasin di dunia. Luwih basin timbang batang jaran. Unik jaran bahasi nono maneh menungso. Ini kula eling ta ya. Ono wong Tuban. Duyen ta wis suwe sono 10 tahun luwe. Lah kok guguk-guguk nangis nok ngarepku. Pak ono apa enten apa kula nglakoni salah gede po, akeh napa carane tobaté. Dosa napa? Ngeten lho. Enten kiai keng Surabaya
pengajian dadak misoi nang desa kula misoi wong ngombe toak Pak entek ngamek kurang golek. Mari ku kiai kula tekakno maneh. Dipimpin kanca kula ngajak nekakno tekakno maneh. Tak kapok kiai tekakno maneh Pak. Kali kanca kula niku kula bareng rewangi. Diadaan Pak disembelihno asu Pak. Kiai ku dikei mangan iwak asu. Iku temenan cak gak dongeng wong Tuban. Pokoke Tuban pinggir kidul saiki ngono. Gak dikei mangan iwak asu Pak, Kiai Surabaya Pak, oh, gak kroso Pak kesenengan kenaan. Dadi nekakno kiai maneh iku tujuane kiai apa dikei mangan iwak asu. Wis diadaan sing adakno acara nekakno kiai mangan wak asu iku mau Pak mati Pak kanca kula mati Pak lu matine niku lho kok iso mbaung-mbaung kaya asu wow pirang-pirang dina Pak wow gak ana wong ngerti wong sing ngerti kula dhewe nek dipakani wak asu nika persyuk kaya asu mbaung-mbaung Pak bareng dipendem nok kuburan lah kok iso kuburane diungkra-ungkra asu Pak dukir-dukir asu iku gak dongeng Pak temenan mungkin ngrungokno wong Tuban sing aneh ayo karek ngrungokno sak urip wonge kuburane didukir asu gak karu-karuan duwe nang kuburan dobrak-abrik asu terus kek nopo Pak carane kula tobat kula melok lho Pak melok ya melokan iku menyugoi mah ono ae wong Tuban wong Tuban kiai kok sugoi wak asu ono ae. Nah ini lho sangke wong edate wong apik tak ulang kowe sing tobatnya njuk sepuro ing Gusti Allah malah apik kelakuane wis tobat kapok gak ilok dan katoke apik-apik temenan saiki ae gak tak sudono keluargane akeh sing mondokno kene mundak ngerti sampean ya wa kaifa yub'atsu lan kaya apa den tangekno mayit ning kubur saka kuburane mayit. Wong mati no alam kubur itu kan hanya di karantina. Besok nih dino kiamat, ojo maneh katik nandur menungso ya, nandur jagung itu cukul. Sampean kabeh iki bibit. Besok nih teko titi mangsa nih ditandur, sama nandur jagung, no Tegal diuruki kudanan, lak cukul berul. Apa mana nandur cawe wedok-wedok iki, yang tambi joi-joi, ini bibitnya apa ini bisa ditandur di kuburan ditandur di teko titi mangsa ini bisa cukul brul mergono butung sampean kene gitu ono balung cuilik gede ini sak menir ini gak iso ajur lantaran diobong, ditutuk, digiling ini diarani balung butung lah balung ini lah bisa di teko titi mangsa ini cukul mana. Nek menungso nek donya tata kramane apik, cukul dadi wong wayu kaya Dewi Sinta. Nek tata kramane wala, bisa cukul kaya mbok emban. Welek-elek ngono. Wis sampeyan bibit lho aja enak-enak ape ditandur. Kapan ya mbuh? Wa annahu alal qurbi. Wa annahu sak temene wong alal qurbi ngatasé mangsa kang parek. Iku sayal haku bakal ketemu sapa wong bi kelawan mayit. Kabeh iku bisa kumpul nang kuburan kidule masjid kono lho. Dadi sitok. Jejer. Sing lemu, sing kuru. Sing ayu, sing elek padha ae, sing lanang sing wedok sami mawon. Iku sing kudu dieling-eling nek sampean ziarah kubur supaya cek ana manfaate. Apa aja te ndek kepercayaan macem-macem. Barokai wae aneh-aneh wae. Barokai kaya apa? Ya wong sing sampean dongakno iku seneng. Senenge wong sing sampean dongakno iku iso menguap cara ilmu alame dadi bion-bion balik marang wong sing dongakno. Dadi ku imbal balike wong sing nyenengno wong ya bakal dheweke disenengno. Iku cara ilmu alame begitulah. As ganti bab. Zikruma ba'dal maut sesuk khusus sedina
Mari sembahyang asar persis dimulai. Soalnya jam 4 harus leren. Aku sesuk mari sembahyang asar pas rene. Ono acara sesuk. Khusus sesuk tok sedina. Ini dikhatamno kapan? Khatamno riyoyo dengan ya. Pak dongakno sapa ya sing gelem ngrungokno ngaji sampai khatam muga-muga mlebu swarga. Tapi awas sama ini gak sampai khatam. Gak kelebu. Zikru ma ba'dal maut minal barzakhi wa ma ba'dahu. Utawi iki kunrangno kedadian-kedadian ba'dal maut sause mati. Besok nek sause dhewek mati kono kedadian apa, Pak? Iki rungokno. Tak cerita no minal barzah songko alam barzah sampean saiki urip no alam dunyo bisa nek mati pindah no alam kubur bisa nek istino kiamat saman pindah no alam jenenge alam barzah alam pemisah alami ombu letuer gak ono ledok gak ono geneng lemai putih kaya dolomitnya. Disitulah kabeh menungso besok podo urip maneh dengan bodi baru sing gak bakal iso rusak selama-lamanya. Mungkin beribu-ribu tahun antri di landrat Gusti Allah satu persatu nggal siji untuk mempertanggungjawabno kelakuane jaman nok donya. Sing apik mlebu swarga, sing elek mlebu neraka. Wamalan kedadian-kedadian bak tahu kang sause alam barzah. Wakama analil mautilan koyo sak temen iku dume mati. Syiddah operkoso. Bi akhwalihi dalam keadaan yang maut masakaro tilan sekarate mati. Wakotoron lan kekuatiran fi khaufil akibah dalam kuatir akibate. Dadi wong mati iku banyak resiko-resiko lho. Sing paling nemen sekarat sing jari larane setengah mati, tapi sing paling kuwatirno apa iso yo besok mati husnul khotimah mati apik. Wong kan kuwatirno jangan-jangan mati kafir, masyaallah nek mati kafir ya. Harapan masuk surga tidak ada, bermilyat-milyat tahun sampan ana ing neraka. Iku nek mati kafir. Lah apa pasti sampean bisa iso mati Islam durung karuan. Nek sampean mati Islam berarti harapan sukses. Senajan kala kaya apa dosane sak pirake asal matine mati Islam kapan-kapan harapan masuk surga masih ada. Senajan diobong nok neraka bermilyat-milyat tahun tidak apa-apa. Yang penting masih ada harapan masuk surga. Lah apa sampean iso ya? Lantok orang besok mati ini mati Islam ini sing repot. Tapi biasa nek nandur jagung ya panen jagung, nandur kacang ya panen kacang, nek kelakuannya apik ya mati ini apik, nek kelakuannya Allah ya mati ini Allah. Begitulah sunnatullah. Ya gak ono nandur jagung panen kacang ya gak ono, tapi upamane ono ya mati, ya kersane Gusti Allah piye maneh. Kadalika kaya mengkono-mengkono khotoron al khotoro utawi kuatir fi mukosati zulumatil kubri yang dalam niti-niti petengi alam kubur wadidani lan sepe kuburan menungso kabeh iki besok bakal mlebu nok siji ning panggonan sing diarani alam kubur. Karuan yang alam kubur iki oparane wong kelakuane apik padha karo pindah alam. Tapi nek kelakuane ala, wah rekosane bukan main. Wong sing nok donyane ngurusi awak, ngelemokno awak, bisa nang alam kubur. Ngene yo. Besok nek sampean mati, iku pisah menungso lan akal.
Iki balik ring alam jenenge alam kubur. Di mana alam kubur ya di sini ini gelombang pendek. Tapi awak lan nafsu iku mlebu kuburan. Gak padha lho kuburan kalau alam kubur. Kuburan itu di mana? Ya nek jublangan iku kuburan. Nafsu lan awak. Keinginan-keinginan sing diari nafsu lan awak, go nafsu kantil dengan darah mlebu ring kuburan. Tapi nek menungso lan akal mlebu ring alam kubur. Gak padha. Menungso lan awak, menungso lan akal no alam kubur. Alam kubur macem loro, ana alam kubur kanggone wong sing apik kelakuane iku lir kadya ana ing swarga panggonane, tapi ana alam kubur sing panggonane wong elek kelakuane iku kaya neraka bayang-bayangane. Dadi alam kubur macem loro lho. Ana sing kaya swarga, ana sing kaya neraka. Tapi nek kuburan sama wong apik, wong elek nek kuburan padha ae. Apa? Ngeset. Iki dadi awake dadi set, nafsune dadi jerangkong. Wis. Summa limungkasirin, summa limungkarin wanakirin banjur kepethuk mungkar nakir wasuali malan pitakone mungkar nakir. Malaikat mungkar nakir iku malaikat sing tekone kedua sakwise malaikat sing diarani malaikat ruman. Dadi sampeyan nek dikubur diuruki ana malaikat sing sabar, ganteng, ramah tamah iku jenenge malaikat ruman. Malaikat ruman tugasnya nyerahno rekamane, shotingane, fotone, kelakuan sampean mulai cilik sampai mati. Diserahno, ditompo menungso. Sause malaikat ruman nyingkreh, teko mane malaikat sing kaya gendruwo, gendruwo jombok. Wis rupane kamu pakat, ringeh-ringeh. Malaikat loro sing diarani malaikat mungkar nakir. Lah malaikat mungkar nakir iki penentu pertama sampean calon swarga apa neraka. Ditakoni malaikat mungkar nakir iso jawab alamat swarga. Ditakoni malaikat mungkar nakir gak iso jawab alamat neraka. Iso lan gak jawab bukan tergantung pinter lan bodhone menungso, tapi iso lan gak jawab tergantung apik lan eleke kelakuane menungso. Nek wong mau kelakuane apik, masya budu liwali kaya kebu iso jawab. Nek wong mau kelakuane ala, masih profesor doktor gak iso jawab. Wis. Dadi malaikat mungkar nakir itu penentu pertama kali untuk menentukan bejo bermilyar-milyar tahun atau ciloko bermilyar-milyar tahun. Tadi gak iso cang apal lo saiki, tak apal nih, bisa cek iso, ora iso, kok enak temen. Apa lah diapal lo cah cilik-cilik iki gak iso. Masih ngapal lo rena wongi kelakuan elek gak iso jawab. Sebab iku karek mugo-mugo iso manfaati, nek wis mati dielingno. Ngelingno nih liwat ditalkin. Kok talkin iku sohabat-sohabat bian podo nalkin, tapi hadisi kanjeng Nabi nalkin durung kepethuk, tapi sahabat padha nalkin. Gua akeh lho hadis iki sing wis ilang gara-gara gak kecatet. Nalkin iku ngelingno wong mati. Fadzakir fa inna dzikra tanfa'ul mukminin. Elingno. Mergo ngelingno sik ana manfaate kanggo wong-wong mukmin. Wong mati ya mukmin. Sapa ngerti ana gunane? Upane gak ana gunane gak apa-apa ngono bloko. Diling nongko nek ditakoni malaikat mungkar sapa pangeranmu jawaban Gusti Allah ngono ya nek ngono tak cara jawane mun nek ditakoni malaikat sapa nabimu jawaban Muhammad nek ditakoni sapa agamamu Islammu jali ya soalnya apa wong mati ku krungu ya hadise sahih lho dadi kresek-kreseke sampean kesandung maesan krungu sapa kesandung mau krungu
Wong mati sak durunge ditakoni malaikat mungkar nakir, sek kumpul karo awake ana ing kuburan. Durung pisah. Sampai no hadis sahih, Kanjeng Nabi tahu ya Kanjeng Nabi. Mari perang Badar. Pimpinan-pimpinan kafir senguntang-untang mati kabeh nok perang Badar. Termasuk wong wolu sing didongakno Kanjeng Nabi nalikane Kanjeng Nabi dibeyuki usus unta kok critane duwa kok. Didongakno mati-mati kabeh termasuk Abu Jahal. Wong wolu pimpinan kafir sing mati kumpulno nok sijining jublangan sing diarani sumur kulit. Ya uruki dadi sitok. Itu nalikane mari perang Badar. Kanjeng Nabi nyambangi nok sumur kulit ngono. Mari nguruk niku. Kanjeng Nabi ngomong, wong kafir kaya apa? Apa sing dijanjekno Gusti Allah? Bukti apa gak? Sing dijanjekno marang aku bukti aku dikei menang. Wong mati diomongi padahal mari diuruki. Sayyidina Umar takut, Kanjeng Nabi wong mati jak omong, "Le Umar, wong mati ku luwih kerungu timbang awakmu." Hadis sahih lho. Engko jarene gak hak Kanjeng Nabi sing ngendika, "Dadi wong mati iku nek dielingno alias ditalken kerungu. Soal iso oleh manfaat gak iku urusane Gusti Allah. Sing penting kerungu." Jare sapa? Jare Kanjeng Nabi. Malah no hadis sahih liya, wong mati iku kerungu ringgone suarane wong senajan kresek-kreseke sandale wong nok ndure kuburane krungu. Dadi mari ngubur sik krungu, go durung dipisah. Lah mergo wong mati iku krungu nalikane dikandani, sapa ngerti nek ana manfaate dielingno arias talkin. Wis ngono gegegeran, talkin sak karepmu gak ditalkin ya sak karepmu wong talkin bloko. Ini tata krama ini ziarah kubur sing diwaca apa sak karep sampean nek iso Fatihah tahlilan kenek surat Yasin yo kenek lan ojo lali nek wis mari maca apa wae sampean ndonga ring Gusti Allah, "Ya Allah, ganjaran kula maca tahlilan, maca surat Yasin, maca Fatihah jenengan paringaken dateng sapa jenenge ingkang sampun mati." Ojo lali iku supaya dungo sampean mau sambung. Sumali adzabil qabri wa khotori ingkana maghduban alaihi. Nah, waktunya habis, cukup sian saja. Wabillahi taufiq wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.